Iki langsung ngejoh iki aku nanggon tipe kamar sing suite room. Jadi nanggon suite room iki apa ambene yo gede iki enek apa jenenge enek cagak-cagake ngono enek papat wis imajinasimu piye iya dimainke imajinasimu ketika delok ambene iki ta. Terus bariku iki tentu ae enek sing enek mirror enek iki meja dienggo rias iso banget. Terus kono urung. Kene enek sofane iki enek lukisane iki AC tentu ada. Jadi nanggon kene nuansane cocok banget. Hawane cocok banget dienggo sing honeymoon. Jadi nanggon kene wis enek air minuman, enek iki apa air putih, iki wis enek kopi utawa teh enek gitere anduk nanggon kene. Jadi langsung aja kita lihat kamar mandine. Jadi sing mbok goleki ya gara. Jadi hotel sing mbok goleki sing ngene iki to, enek bed HP ngene iki to. Terus iki kloset juga kloset kayang. Iki wis enek water heater-e, wis enek shower-e. Iki apik banget dienggo mirror mergo kene wis enek lampune. Iki sabun pelaratan mandi sudah ada, iki wastafel ya urip. Jadi kapan agendamu kowe honeymoon nanggon hotel? Sing baru.